Lah terus santri niku paku niku kudu wani, kudu tahan pukul, wani dituthuk. Lah terus santri niku paku niku kudu wani, kudu tahan pukul, wani dituthuk. Nggih. Nek kapane nek paku gak gelem dituthuk ya aja dadi paku. Paku. Santri mulih nyang masyarakat kesenggol harus tahan paku, harus bertahan. Ora oleh kesenggol titik, kelaran titik minggat nyang Sumatera, minggat nyang Amerika, mboten oleh niku mboten oleh. Harus tahan pukul. Nek kapan pakune gedhi, gandene ya luwih gedhi. Mulane santri niku nek kapan luwih pinter, ujiane luwih akeh. Ujian paling utama adalah harta. Ra'aitun nasakot malu ilaman indahu malu wa man la indahu malu fa'anhun nasukot malu. Kok malu-malu ki apa? Nggih. Ra'aitun nasakot malu. Aku ningali manusa kot malu, temen-temen condong demen ilaman indahu malu maring wong sing duwe mal. Waman utawi wong la indahu malu kang ora duwe bondo fa'anhun nas fa'anhu moko saking man anas utawi manusa iku kot malu padha mlengos. Sing gak duwe dhuwit gak enek sing nyedeki. Nek sing akeh dhuwit akeh sing ngancani. Itu memang sudah ujiane santri. Mulane ditambah panjenenganipun Mbah Ki Zainuddin Mojosari Nganjuk niku nambahno nek kapan santri pamit mulih saka pondok pesene kuwe mulih teka pondok kudu wani melarat. Dadi mulih teka pondok kudu wani melarat. Ini tugasnya santri. Dadi mulih teka pondok bukan hanya pintere maca kitab, bukan. Bukan pintere pidato, bukan. Tapi bagaimana dia bisa menjadi orang yang khairun nas anfa'uhum linnas. Walaupun to macane kitab gak ketara, tapi mana yang anfa' linnas. Terima kasih telah like, subscribe di channel kami Suryo Fatih Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.